padha nggo dolanan kok seneng to. Jarene ra nggo, kowe jarene ra nggo dolanan gelo. Heeh. Heeh, Cen. Pitutur pijak Jawa, muri urip budaya Jawa. Heya heya ho. Yo Mbak Tatin, Mau Mbak bengis Ayu. nggar aturan kok kowe tak hukum kowe pokoke. Lah pripun Muni ra mangkat kok menyang. Sinten to? Ibu to? Hitungane dadi geseh to, ayo. Dalang utang. Kok utang. Dalang milenial kok ora bayar to Mambeng. Ora bayar dengkulmu mlocot kowe. Urung tenan kok. Iki mau tak bayar Pras TV 2 kali 2 malam kok. Oh, urung e. Urung dikae to? Urung. Takon pengendange. Ya kene neh. Cindil. ceritane mungkin cepogoe kepunjulan sinden ngoten to, jenengan jatah ramakat ning tetep mangkat ngoten to. Lah wong wis ditari lho. Malam sadurunge iki tak tari sesuk kowe nyinden awan bengi ya yu, aku ora mangkat. Lho, izin ki nek sinden ki liyane Pak kula benjang mboten mangkat nggih. Ya nek iki ora, aku ora mangkat. Mlengos kaya aku. Nggih, Ndoro Ayu. Aku kok menyang tingil-tingil. Apa cah iki aku? Butuh e. Butuh, aku menyang wis ben. Ya. Ya ora apa-apa. Kok disaur utange. Ya beres. Ndak ngisini-sini dipresani para pameksa. Kok pamel coba. Dalang kok utang. Isen nak aku. Mbok disuwun saiki wae men padha padange to Bu, rasa kongko disuwun saiki. Wis tak dadekke siji nang amplop, jaluk saiki ya double dhek tenan. Mulih karo ngono kuwi mesti gleling kae mulih. Iya, terus tekan omah nganggo ondrok kang serah lemrah kae. Ah dedeke ming 150 cm kok nganggo ondrok. Aku mbiyen tau mrono, tak ampiri mayang jam 8 bengi mlayu lho no, mergane. Ah tangi turu kok nganggo ondrok dawa banget kae. Daster dawa kedawan kae lho dadi kan. Weh, mayat aku ya ngono. Tapi ini. Aku. Janar tak cucup kowe. Mbok omong. Mbok. Ya ya diaturke Liwong ya. Mati kutu wong loro iki pokoke galine sinden ki ming Prastiwi. Sak gento gentone Tatin ceplakep to ning ngarepe Prastiwi ra ono. Lagi urusan pribadi kok aku melu-melu salah meneh. Rawani ya ya. Iki rawani kalah ayu kok. Aduh. Anggaran iki. Inggih Bu, inggih. Kalah seksi, kalah ayu kok. Seksi kalah ayu. Apa nek ming Tatin? Coba. Oh, Maju pamerke, Apa wani ngono Bu? halo. Ayo lho. Piye? Golane. Iya. Sing Apa ora- wani Mbak Tatin apa wani Mbak Tatin? Aku kalah nek karo Ibu kan. Kalah. Nang menange siji aku. Apa? Rada dhuwur. Oh, Ngece. Wis. Ngecen. ya apa-apa cendek kok wis ben kok. Ya apa-apa. Ning ayu, egolane ya apik. Rasah muni ngono, mau wis kene kok saiki melek ayu. Aku elek ayu kowe. Dan ora. Ayo dadi malih ngapa? Gampang malek aku. Padha dalange mulak-malik rajek. Piye? Padha Muni piye kowe. kowe? Mulak-malik rajek. Ya, Liwong ya dijogeti. Oke. Ora. Ganas Iwan. Semungso Bu Prastiwi iki karo Karo aku masaku. lagi. Pokoke karo aku lagi ra cocok. Nek cocok muni oke. Nek oke ora wis wis. Berarti atine lagi ra cocok. Iya, wis ora apa-apa. Sing penting gelem nembang. Ya, yuk. Di-ati Liwong. Tengah, sing cilik tengah. Sing SD tengah. Aku tuwa dhewe. Cilik umure napa dedeke? Dedeke sik tengah men. Oh. Druwake. Aku ki cilik ning gedhe. Oh. Arep delok apa? Mos. Iya. Awe Wis bejo-bejane dalang duwe sinden ora ndek isin ya aku. Jane
Sing salah ki Pak Seno. Napa? Bu Pratiwi ki ora kecilian. Apa? Pak Seno sing gegeden. Aku iki nek nyinden sangu seragam lho. Seragam napa? Tasnya tilik ono, apa rok abang lambi putih. Nek rampung langsung dandan tilik nek tilik mlebu beraturan bahasa Indonesia. Seragam SD. Tulisane impres ngono. Zaman kuno makmur impres. SD impres. Yo. Dadi, yo. Iku yang Bu Pratiwi. Iya, aku emang penak lingguh bintang tamu yang itu. Abola-balane cah SD ya trunyukan. Harae didempi. Ora apa-apa Pak SD kok rung mudeng Subasita ora apa. Didepi ondol. Apa? Aja mancing lho kowe, Pak. Ya omonganmu diatur lho, Sing. Atur, Iya, atur. aku Soale cangkeme pasti ra ono kampase. aku masuk ketularan ya. Wis. Wis piye? Pak Desone jumenengan kersane jenengan ajeng napa? Ngadeg Bapak ngonamu. Jumeneng piyayine, piyayine jumenengan apa? Ya ampun, Kleru Bu. aku. Lek jumeneng piyayine duliyane kok. Wis setelah aku sesuk dadi dagelan rusuh. Aku wis etuk alem iki mah ketularan. Sesuk-esuk ayo. Apa era terapena? Syukur nek isih iso. Iso. Soale wong gula ki angel. Ngomongi. Ayo gliak-gliak. Alon watone lene tah iso kok ya. Gedek. Wah, Gedek-gedek. Slentik tak. Apa? apane? Nek ning gedek-gedek nggo apa? Horor, Bu. Aku ora mudeng apa-apa lho. Wis rasa dislentik sing wingi wis isih mules ya kok. Lah kok mulas ke ditungkak apa piye? Ayo. Sabda. Ayo sabda. Dadi sing niki sing dipanggil jenenge maju dadi leader joget ngoten. Ora sok kok sih kowe ora ngerti. Jejer. Jejer sing bener. Siap, gerak. Ayo siap. Kene wong telu, Ayo. Lek. Sing yuk. Siap lho. Siap, ayo. Siap. Nggih. Cangmo, gerak. Das yuk, iki dase wong tua yuk. Lah ngepasi lho, Bu. Iki sik das iki. Aku ora melu-melu lho. Ora lho, aku ora. Lho jare cang kiri yo pas. Ijol nek nu ijol Bu Pratiwi nang kene Mbak Tati nang kene. Aku puas aku iso baleske loro atiku. Lah keneng apane to, Bu? Das iki di Oh, keneng dase. dasmu kuwi. Neh ora? Siap raneh ora? Wes to. Ki mau cang kanan ya ki mau ya. Ya. Siap, gerak. Nah iki aku. Wah. Siap, gerak. Siap. Cang kiri, gerak. Jinjit. Iki tuh gedene. Lah ya, cang kiri lho kondo. Aku wong tua do nggo dolanan kok seneng to. Jarene ora nggo. Kowe jarene ora nggo dolanan gelo. Heeh. Heeh, Chan. Ayo. Sabda. Horor. Horor kok.
Aku kok dadi ting prinding ya. Aku ting greges kok krungu sarane Bu Praski. Ayo. Bapak ya ta aku? Aku Apa itu? virus corona apa? Corona kuruna. Iya, Pras. Sabda. Ya. Nganggo India lho, engko siap lho, Pras. Iya. Dentang tang dendeng kudu sing luas ya. Ya. Sabda pandita. Asik asik. Mugi Gusti lagi. Tresnaku gawa mati. Digoyang bareng bersama warga laras Indonesia. Dawat cendol, dawat sendal, cendol, cendol. Dawat, dawat, cendol, cendol. Dawat, cendol, cendol. Cendol, dawat segar. 500-an. Ya pakai ketan. Cidodo, mati mohon itu malu. Kita, kita, kita. Kita, kita. Kita, kita. Jalan, jalan. Hey, hey, hey. Iki sing marani disenengi Abalala iki. Dek iki streaming karo rombongane iki mesti. Iya. Pi kirim salam cendol dawet. Oh iya. Nyawer ra engko tok pek mingan. Ora. Ora. Apa? Yo. Gelut yo. Kudune dalang ki hormat karo anak buah. Lho, Ora bedina ning nesu. ora nesu. Kongkonan bajing-bajingke. Parah. Unek-uneke disampaikan, Bu. Unek-unek jenengan disampaikan. Ming kongkonan utusan. Kok susuk 2000 jaluk. Hah? Alah, lho. Pahit, Unek-unek pahit. tokke meleh unek-uneke ra Moh apa-apa. wis ra iso metu. Dewasa iki dewasa. Wis dewasa terus iki guyone dewasa kabeh. Horor. Omongane Prasti iki aja tok percaya. Iya. Aku ki juragan blobo-lomo kok. Iya. Blobok. Blobok. Blobok ki matamu. Yo. Ayo jawab kandangan yo. Sing tuwa ngapa kowe? Pasen. Malah ndelok-ndelok. Waneni neh Bu, waneni aku ya seneng ya nek jenengan waneni kuwi aku rasa Do ya. puas. Ya diajar wae yo. Ya. Eh? Diajar bareng-bareng. Ayo nyo nek ada diajarnya. Jenengan ki apa tengen pangisar apa dhuwur? Sing tengah aku. Ngisor dhuwur ra malah pilih tengah. Milih tengah nah aku. Agak, aku wegah. Tarik. Bu. Heboh Prastiwi iki heboh. Iki ya ampun. Aku ora tekan atiku lho, Bu. Oh, nah aku tekan. Tekan. Aku tekan wong kuwi anti perasaan kok. Yo, mangga. Wis mau ngarep dentong-tong. Sik. Apa? Aku ora sawer. Bu Pras pikantuk Ngene iki saweran. wong salehah ngene iki. Mbak Mimin kasih Bu mic Pras Mbak Mimin. pikantuk saweran. Nggih. Eh. Sik. Tak merono aku. Cincin. Wah. Nuwun nggih, Mbak. Entuk sawer saka Mbak Tiara Yantika ya. Cah wedok wae ra util kok ke util. Ayo TikTok ya, ayo TikTok, TikTok.
Nggih. Lah wingi nang ngarepe. Nggih para sederek ingkang badhe nembasaken dolanan anak-anak. Menika mboten ngangge baterai, mboten ngangge menapa-napa. Kok padake robot terus. Nyomitmu abot ka. Iki dipraktekke sik dunang tang Apa? dunang dunang. So aku sing nom-nom kok aku. Ah sing tuwa sik kok. Mbah tuwa keri. Kok sik. Tuwa nggih sik-sukan. Sik to. Iki sing duwe wewenang seutuhnya iki penonton. Lho. Prastiwi joget mboten? Mboten. Joget. Jangan menolak. Yo, ding tang tang ding ding tang seneng aku. Ayo kita lihat Bu Prastiwi joget yo. Yo. Tak sawer. Iya. Ya, iki. Ini. Baduke ndi baduke? Iki. Halo Roy. Ya Allah. Iyalah dit 100 diwangidan. Entah. Sing penting kan sing nonton akeh. Engko penggemarmu dadi akeh. Viewermu dadi akeh. Viewer piper. Ayo, tuh, dan ayo tuh. Ayo kok. Nang dolanan aku. Oh. Oh. Wah. Tepuk tangan. Iya, iya. Oh, wes. Lagi. Ono wong kewirangan. Lagi. Asik. Iya. Goyangan mau. Ojo dipaksa kesel ya yu. Ora. Kene tak idak-idak kok. Apane sing tidak? Lah ya kesel wae ora, kesel to? Heeh. Emang ora tak idak-idak. Mengke. Ah urute sapa? Dituding. Ayo geni kowe. Ayo bancingne kuwi makon-makon. Makon-makon dadi aku ping pindho. Wong tuwa kon pindho. Niki lho Bu. Kamerake. Apa lho Bu? Ayo apri ora kena Jawab, mbadah ayo. ayo. Kowe mengke ditirokke lho. Ya. Ya. Tenanananen. Oh. Wis. Aja Prastiwi. Ayo tirokke. Ya Bu, wis dicontoni. Sapa? Ayo sakarepmu. Ayo. Ah, ayo. Mbak Ayu. Aku gak encok ya Bu. Apa? Encok. AGM. Encok Bu, encok. Ora krungu kupingku. Encok ya ora apa-apa. Heeh. Ayo. Oh, iya, aku, Sportif. Ya. Apa? Arep kabur. Aku arep lingguh kene lho. Sabda Pandita Rat. Aku rasa apa? Ayo, saya. Wis yuk, wis lembut kabeh wis. Ampun. Kok kaya wah Sing ngobahke bokonge tok kok sak awake. Ora kaya wong giling jamu. atik kaya blender. Lah ya kan lagi encok kaku awake. Tatin, ayo Tatin. Ya. Tepuk tangan buat Mbak Tatin. Nggih. Oh, kaya ono request sing suwe. Tekan setengah loro. Gari apa ora? Modal. Syukur. Seneni mbok-mbokane. Ya. Kok Mbak Tatin. Ayo, Kok aku menaku sepindho aja. bilang dulu sama Mas Denko. Denko. Apa sih? Denko. Ayo, akon Mas Denko. Mas Denko. Ora Denko ora. Mas Denko. Nyuwun dikendangi.
Ayo Mas Denko. Kudu ngenten lho. Ya, kowe ngono kuwi omong. Madang urung tin durah. Tak durah. Tuh tangi jam pira? Jam 09.00. Jadi Tatin ki ciri-cirane kaya nggon kae lho ana sing tau pasang story. Ini huruf apa? Huruf apa? Ini S. Mas Tuloh. Iya. Sabda Pandita Ratu. Ayo. Kosek. Alah. Mentale. Kosek lho. Mau liyane ketake ora ngono kuwi lho, lagune apa nadane ora tung teng ora ngono kuwi lho. Rada ana ndut-ndut ngono ne. Ben Nadane iki ora tung teng kuk. Iya. sing bener to, Denko. Heeh ta. Ora nganggo ora Saiki dhewe maneh-maneh sing bener to Denke. Ambok sumpah cangkemmu ngono Mas. Ngene iki tak kuduke penonton. Sing bener to Denke. Lah sing bener piye? Denko ngono biasa Ya, ngono. Denko. Ah, kowe mau sing bener to Denke. Masa ta? Kok nek cang ngomong isal kalu. Ora yo, banget ke. Iya. Yang bagus ya. Sabda Pandita Ratu. Ayo kok. Sabda Pandita Ratu. Wah. Iya. Wes. Aku kok suarane kok beda? Apa piye? Kok suarane beda lho? Bedane piye? Mongko kan padha to kuwi dadi bubuk. Kok dudung to bubuk ngono. Mbok iso dipadake, lemu turu miring mesti. Bocek. Bedane piye? Biasane piye to? Kok bubuk ngono kuwi. Landane Den yo kowe sam- pancen karo aku mbok wi. Aduh. Kamu cinta ya sama gue? Ah. Mbok bilang terus terang sama gue. Enggak usah begitu. Iya. Asine piye aku sing nglantarke. Ora kok muni dadak. Nek arep cepet mati ora apa-apa kok. Nek arep cepet mati karo Kok iso, Bu? Lah Lah cepet ngapa? mati. Lah ngapa? galak ora umum kok. Yo, galak nek karo Denko aku ora galak. Ya. Jajal piye Denko? Jajal piye Denko? Awas, suatu saat kamu Ayo. akan Alah. Sesok kowe iso ngadeg nang kene klepek-klepek kok. Aduh, ya kelepek-kelepek. Jajal wae. Saiki wae. Saiki wae kon ngopo? Rawani dhek rung siap mental. Parani, dadi aku tak parani. Tak parani. Parani Rono? Iya. Ya, Nah, masa perempuan marani laki-laki. Alah mosok. Mau kok. Prastiwi, kok linggung apa? Linggo. Lah yo diterus. Ki agak nyang-nyangan nih. Jangan-jangan. Kok nek kedadan aku setar ya, Bu? Aku setar. Wis oleh siji, Bu. Ada. Iso delokane kok. Sesuk anggere titik mangsane mayang adoh sak bis ngono arep tak keceri. Buayu semen cangkeme. Ah pas turu wae. Langsung tak cekoki tenan. Keceri gonamu ya omah aku. Adake. Iya. Wis rampung e. Wis rampung. Urung. Iki Mbak sing tuwa banci tuwa. Ora saiki wae aku srogo tuwa ngancani Pak De. Pak Dese ono ki. Lho, Bu. Aku mung tengak-tengok lemes. Ayo. Mesake aja Mas ana sel kuwi. Ya, ya. Sabda Pandita. Ya ora? Iya. Ora.
kompak tenan kok. Nyo. Nyo Prasnya. Ya alah, kene apian. Kena kok Bu Prastiwi terus ta ya? Lho aku kan tersayang. lho ya. Ini maksudnya piye iki njaluk kon Lah nyambut gawe wong telu. Ya iki tak pasake pasti men didum kowe karo Tatin. Mbak Anu wis entuk maunya. 100 kok didom wong telu ngomanan 30. Kene diresik sik matane iki. Aduh. Aku nek idere payu 50 teh. Asik. Ya. TikTok ya. Didum-dum kae kok lali. Ada kira ngerti trike wae. Ku nek terus joget-joget terus munggah panggung terus tengok terus kene suluk wis mati wis sisa. Tatin rawani nakokke, ayu rawani nakok ming jual jawil kae terus anggere arep takon piye Bu ngono. Ngopo? Ngono. Duwe teh dom-domke. Ah, tenan ora. Tenan. Wong iya asline ya maling kok asline. Apa utang rong nyaur. Ya, nggih matur nuwun, Mbak.